Enak pokoknya pak, kegoyang pak. Cari ini mantut kulo. Maju, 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 maju. Ayo maju. Goyang sama-sama. Sampai
Sok tengah-tengah lagu bisiki aku aja suwi-suwi mbak, aku salah isin. Apa maksudnya mas? Wong lagune ket mulai, mosok aja suwi-suwi. Bu, pak, matur suwun, sampun ta. Mosok mek ngono tok pak. Jenengan mboten pengen nyanyi. Mantene gak nyanyi ta bu? Ratenan. Oh tekan ngisor ngersulo. Pesan kas mantene. Lah iya. Mantene tok wis. Ya.